dalu Mas Jo Klidik. Wilujeng dalu Pak. Nggih. Matur sembah nuwun. Salam ing dalu menika. Om Swastiastu. Sedayanipun pinanggih rayu wilujeng widodo Mas Minto. Nggih, tinimbalan suwaning rawa prate. Alhamdulillah Siti Ajo, Pak. Nggih. Nika sumber banjing. Sumber banjing. Saking senenge dalu niki kula panjenengan. Pak, Pak. Seneng aku. Pripun? Panggung kaya pencak dor niki dalu iki. Ini memang dijadikan momentum yang sangat membahagiakan. Betul. Ora kaya bermanjing. Nah, Siti Arjo. Siti Arjo. Dalemipun Mas Antyo. Rawa trate lah. Wayangan nimbali dalan kok tulung agung Pak Minto. Nggih. Jagwale sampean karo aku. Ngeres. Iki tresno budaya, Pak. Nah, kuwi lho. Nah, ngeres mek nih kios bensin iki lho, Pak. Pak, kios bensin piye? Iki acarane tasyakuran. Oh, alah. Tasyakuran pernikahan. Pernikahan sinten, Pak? Panjenenganipun putra Bapantyo Mbak Devi Pustikasari sama Mas Nanang. Inggih sampun jinatukrama Mas Nanang Nah ini Indriyanto. dadi pun pas awake dhewe iki nyambut gawe bengi iki Mas. Ya. Dimulyake, disenengke, tur yo diunggahke. Iya. Lho niki disenengke seneng ketemu kalian dulur-dulur wonten ing Sitiarjo. Rawa Trate nggih. Dimulyake nyatane awake dhewe ada saka kono ditimbali ana ing adicara tasyakuran. Iya. Leres to diunggahke nyatane biasane ngesok. Iya. Kek dhuwur. Piye jajal? Ora seneng to kowe. Sing bahaya iki sinten lho? Napa? Nganti ngantuk glundung. Wes sekarang nguruk dhewe. Lah yo pancen njok karepe ngono tak iki nun sewu Mas. Mula Mas Antyo kalian Bu Anti Niki sing dalane wong Jawa, Pak. Karepe ngono ya ora seneng dienggo dhewe, ora penak dirasake dhewe, ning penak lan seneng ditularke marang warga masyarakat tangga teparune. Uga ngangkat derajating seniman. Leres. Pondene diunggahke dhuwur derajate niki. Dadi lek mersani so. Niki mengke sing mirsani ngandhap mulai kaya Naroda. Sendirian karuan ngoten. Mula ngeten iki lho Mas. Kula panjenengan kok sebagai pelaku seni menanamkan keindahan dalam berbudaya. Nyatanipun mboten wal saking Laladan Tulungagung Blitar Kediri lan sak panunggalanipun nyatanipun daerah Malang mawon nggih kersa nguri lan ngreksa budaya. Betul. Mergo pancen budaya iki kanggo ukuran jiwane bangsa. Saestu. Budayaning dhuwur jiwane bangsa ya luhur, budayaning asor jiwane bangsa ya asor. Mula para byodo-byodo, para sinoman. Walah ya Allah, ya Tuhanku. Kula nyuwun pangapunten Mas. Kaya ngeten niki lho jebul senajan to mlebune mawon kula kaya-kaya awang-awangen niki wae. Wah, jan iki aku apa mlebune dunia gaib aku ngono. Ning jenenge seniman tuh pantang menyerah. Dimanapun tempatnya, siapapun yang menimbali kita tetap sportif. Dalu niki kula mboten pantang menyerah sekali jelas kok. Nek ora jelas aku menyerah. Mboten. Tidak akan menyerah. Serah kaya kene. Mlebet saking dalan JLS, Pak. Ya. Mlebet niki lho, marai wah jan cilaka. Cilaka apa ya weteng rene apa-apane. Petengane apa-apane kan sing peteng apane? Dalane lho, Pak. Nyanya turung tak kongkon ngethuki lampu solar cell kok piye to? Weh, Mas, jenengane mboten ngertos. Untung kok niki niku dek wau bar ngombe obat. Ha terus? Dalane niku ya ampun wis. Obate niku enten tulisane kocok dahulu sebelum minum. Heeh. Lali kok ngomah ngombe ora dikocok. Dadi iki tak nikmati, Pak. Nah, dadi Pak Monto langsung kalau tak kocok ini, Pak. Dadi kali dikocok. Ning aku seneng kok Mas, liwat dalan kuwi seneng. Ibuke cacah kuwi gundilan rapet karo aku. Lah, ngantek tekan kene iki ndak iso pipis gini Bu anyang-anyangen. Lah niku jenenge jenengan kurang waspada. Nyonto niku sinden-sinden niki panjenengan sing nganti ndereke panjenengan niki. Nyonto apane? Loh, iki ra tau duwe apa kuwi jenenge gejala-gejala sing merepotkan paguyuban ra tau. Lah apa? Loh, piye to jenengan niku ora pirsa to? Lah iya nyapa? Lah sindenge delon, sewengi mupet to nek karo sing nom-nom kae kalah kayan. Iki malah sing modele tandone ra dianyang-anyangan. Tandon jek sakmono iki tandon sing 350 liter iki. Aku gedimen mangsamu.
Niki lak syukuran to. Syukuran, Pak. Nggih, syukuran. Aku wis lagi gumun setahun jembleng serendeng lan. Bapak. Yoga iki biasane kopi teh. Lagi iki gendulan lagi iki aku wis. Layano sing kendang wis sing ngendak kowe delok angger kek Pak Suryane suwap Apa? Yogane biasane teh, aqua, kopi. Saiki kena gendulan. Wis layano do sumringah. Mbak aku njuk lho. Lah jenengan iku ora pareng. Nah, wong ki paling ora ya menghormati panjenengane kuwi. Pak Antyo kalian Bu Anti menika nginggahaken putranipun mujudaken syukur. Sampun kepengker anggenipun ambal menapa menika ambal warsanipun beliau lajeng dipun pengeti tasyakuran dalu menika mengeti pahargyan dawuhipun putranipun nalika semanten. Bu Anti, Pak. Yatune ayu. Alhamdulillah. Ki mau tak delok wong Jawa sing ora lali karo Jawane. Pripun? Nggih kebaya. Lek Pak Antyo pancen yo istirahat, pancen yo capek. Nggih. Tapi sing rada apa jenenge iki lincah ki Bu Anti, Pak. Garwane Pak Antyo. Garwane Pak Antyo ki rada lincah mau nggih kebaya. Kebayake kunir apa jenenge iki? Kuning. Kunir langsep. Wah jan gelange loro te grembel niku rada. Niki wae jan wis. Mas, Nggih. perkara le ngagem gelang kuwi ngetok-ngetokke kayane Pak Antyo. Alah, niki wae ndudone karo nawale. Monggo didahar Mas, didahar. Bu Anti ki pyaine nyenengke ngawur wae. Ngejak putrane, ngejak wayahe kene yo nyeneng. Aku seneng tenan lho delok wedok sing kaya ngono iki, Pak. Lah, Kone tek kiwa tengen lho, Pak. Kiwa tengen. Lah dene bojomu yo kok mundhune gelang lho wingi aku rono wingi. Lah tak kok tapi Jari nganti tekan semene gelang karet. Kok karet pripun to? Niku Bu Anti menika mujudke wong wadon utawa pyayi putri, pyayi wanita ingkang tresna kalian babakan anggon-anggon. Ngono kuwi paling ora wong lanang ya seneng. Nah, Maringi kaya, maringi dhuwit tanggung jawabe kanggo wong wedok, njur wong wedok iso nyentelke, iso ngepaske, kuwi wong lanang mesti seneng. dicemantelke. Nah kuwi lho. Nah, ngerti? bojoku nggih masih alergi ya. Tahu-tahu kene masih malah gudiken tangane ya. Bojomu iki. Bojoku iki. Pancen yo wong wadok sing ora kederajatan Lah kuwi. iki to Mas. Tahu-tahu kene kalung ngene Pak ya. Nggih. Iki seminggu lho. Iki gulune iki lho. Nggih. Langsung kaya anu, gabaken. Kadasen. Kadasen. Nah. Derajat krokot iki diunggahke ngepet Nah. tangga. Mangga plorot bojoku. Mulane aku segah. Mbok tembake suwang no. Tak tukane suwengi yo kene langsung anu nyenyen. Aduh. Nyenyeni kuping nganti ndretek kok mripat. Lho, dah. Gara-gara ceplek. Gara-gara ceplek. Nyenyeken ki sing kupinge mblonjok ambune arus kan. Lah nggih niku nek ndretek kok kuping kan mripat, Pak. Ya apa to kok iso? Lho, bojoku iki rasen nggih, Mas. Oh, gelang kaki. Tahu tak tukane gelang kaki kene iki ya. Iki malah polok iso ya gedhi. Tak tukane gelang kaki ya malah tukul jalu bojoku. Pembengkakan. Pembengkakan, Pak. Alergi. Ali-ali. Tak tukane ali-ali iki malah ra iso apa-apa, tangane cantengen kok. Apa-apa kok ora pas to, Mas? Dahne ora lek nut. Lah, ngene iku lho, Pak. Mulane ra tau tak tukane apa-apa. Lah terus mbok pundhutne napa? Justru njaluk apa-apa. Just senengane mek klambi bojoku iki. Wah, Klambi wis. klambi seneng ya. Seneng Terus dhek iki mbok tukokne klambi saka apa kuwi? saka ladalah. Lah sadar lah dalah mangsamu. Ngono kuwi lak yo dicontoh Bu Anti. Bu Anti menika cocok kali Pak Antyo iki lho wong Jawa ngene iki lho. Garwane sing kakung, Anti, sing lanang. Antyo, Pak Antyo sing wedok. sing putri Anti. Iki lho wong Jawa Jarwo Dosok niki lho. Pripun? Anto Anti, Dewa, Dewi, Bathara, Betari, Sastra, Sastri, Putra, Putri, Rembela. sekilo 15.000. Kok ora pas to kuwi? Pak aku mbok kon Jadi niki. jan cocok banget Cocok banget. oleh tembayatan selaki-laki. Terus mula Mbak Devi Joklidik Anjarwati. Ya, Nah, cocok. Cocok. Cocok, Pak. makasih. Iki dalang ki amang-amang nyawa lho. Ya, Bu. Dalang ki hati-hati. Iku hati-hati. Dalang ki lagi bengi amang-amang nyawa. Kok saged? Iku lek bengi isik sesuk enek kabar kok aja kaget. Kabar napa, Mas? Dalang dintup taune aja kaget. Ngelek bengi ki asine. Ora wani ngentup. Ya wedi lho. Wedi entupe gedian entupku. Dan mula asmanipun Pak Antyo. Nah, Antyo menika wonten ANTYO. Menika tegesipun amanah. nah. Amanah menjadi sosok suami yang bertanggung jawab yang bisa dinamakan presiden atau pemimpin rumah tangga. Ya. Niki
N nantinya kelak bisa memberi suri tuladan atau percontohan putra dan cucu-cucunya. Dirungokke. Dadi iso meneh contoh nyang putra nyang wayahe. Ora kaya awakmu, tuk. Nah, apa to? Anak sik cilik malah dijak mancing gawanane ombe. Lah kuwi HP barang ya mbok setel sing ra karu-karuan. Ora tau lele. Seneni ngono. Aku iki membudaya apa jenenge budayaku iki tak pengen nyekel HP. Terus Awakmu tangi turu mbok golek HP. HP. Pak Minto ya HP. HP. Sinden iki digolek tangi turu mesti HP. HP. Aku iki tangi turu tak golek duduk HP. Apa? Anakku. Berarti cinta keluarga. Ya ora wong HP ku digo anakku kok. Lah, Oh, berarti iki ya panggah leno iki iso. HP ku Ya sitok leno kok iso. P. B T T, Pak. T kok B iki bosok apa? T. T. Lah ya T. lah ya T. Oh, sing bosok kono berarti. T menika tegesipun menapa? Terima ing takdir. Nah, ya kuwi. Manusia itu boleh berusaha tapi Tuhan yang menentukan. Ini Pak, jadi harus terima yang takdir. Apa yang kita lalu lakukan itu sesuai dengan kemampuan kita masing-masing. Nah. Y. Yang diutamakan adalah Tuhan yang Maha Esa. Nah, ya Tuhan berkahi keluarga kami. Ini Pak, ini. Oh, Orangnya bijaksana. Terbukti malam hari ini mendukung keluarga besarnya menggelar tasakuran, menggelar wayang kulit. Ini yang bisa dinamakan beliau yang orang bijaksana. Tepuk tangan untuk Bapak Antio. Termeneh Mas Joklidik. Nek panjenengane Bapak Antio karo Bu Anti iki nadi tindakan ngono wah jan disawang kita oleh apik. Wah. Bu Antio tindakan. Iki. Oh, selaras nggih. Selaras. Tindakipun Pak Antio digandeng dengan garwanipun Bu Antio. Ngoten. Waduh, Pak Minto Darsono kaderekaken keng garwa Bu Minto. Tindak peken. Iki leres. Wah, Mas Joklidik tindakan kelawan keng Ibu. Bu Klitik. Bu Klidik tindak. Nggih. Waduh, Mas Joklutuk. Dalem. Lah menika blukutuk kok nderek. pancen Blukutuk. pancen iki kutuk rawa. Kok kutuk rawa niku lho kok iso. Garwanipun Bu Anti. Tapi Bu Anti. Bu Anti. Ya. Wis sing gelange gedhi lho. Ya. Mbok omongke gelange gedhi. Aku iki gelange nggih nuku ndasmu iso. Lho dituku sesuk-esuk aku lek raup piye koclok jane. Ayo. Gendas. Aku yo. Ayo. Kati ndas truk. Kowe lek ndase dituku lek raup piye? Kok bingung lho. Lah piye? Ndas. Oh, jan. Bu sapa? Bu Anti. Bu Anti garwanipun Pak Antio. Amlika saka tembung amanah yang diemban sebagai ibu rumah tangga. Ya. Alhamdulillah sudah sukses karena sudah terbukti nyatane Bu Anti ngalor ngidul gawe gelang gede-gede. Ya, luar biasa. Ini. Ya. AN. Nantinya kelak Bu Anti dadi wong wedok sing sukses. Nyatane wis terbukti saiki Bu Anti gawe gelang sing gede-gede. T iki tatak tetek lan terwaca. Sebagai ibu rumah tangga harus bisa mengatur manajemen keuangan rumah tangga dan sekarang sudah sukses, sudah terbukti manajemen keuangan rumah tangga sudah tertata. Nyatane iso nyalengi, iso dienggo tuku gelang loro gede-gede. Terakhir I, Mas. Inilah bukti kesuksesan beliau. Nyatane nanggap wayang orang ngelongi, ora iso ngedol gelang loro sing gede-gede. Ngarep buri kok ming gelang gede-gede. Iki yo kan yo seneng. Begiki awake dhewe napa duit saka gelang gede-gede. Pak. Ngoten lho, Pak Minto. Nggih napa mboten Pak Minto? Betul. Maine ning Siti Harjo, pase ning dusun Rawa Trate. Dusun Rawa Trate. Rawa, Roki Rono Rene bakal dikenal warga masyarakat Malang sakabeh. Alhamdulillah. Woki woro-woro, woro-woro ki insyaallah sesuk sawise wayangan dalan iki dicor dawane kira-kira 3,5 kilo. Lho, iki soleh kabar aku. Iki dicarono. Corono suwek iki 3,5 kilo. Kowe ngetek kok jembatan kae lho. Kok apal sampean? Pak mau info mau. Oh iya. Insyaallah ngono kuwi. Pak Inggi ya. Pak Inggi. Anu Bu Inggi. Bu Inggi. Ya, kuwi pancen nganu Mas. Tra. Sik to.
Itu Pak. semenjak terjadinya Soal penyakit corona, soal lah. terus ada pilpres, ada pileg, terus pilkada, ini memang anggaran ini tersendat. Betul Pak. Belum bisa terrealisasi terkait dengan infrastruktur. Iki ya Pak Inggi iki ya Pak Inggi. Lah tinggi sakmono ndani kursine. Iki Pak Inggi. Iki Pak Imbah Lurah iki. Nggih. Nyatane pembangunan lho. Maju ya. Ya blas gak apa-apa. Nek kentongan tok di. Masa lurah sing ditawan mek kentongan dipitar-pituri. Kowe lah Ngomong jomblo. kentongan yang nyenengke bulurah kok dek gitu. Lalu niki napa perkembangane desa pakai serjo gitu. Lah menika kentongan sampun gilap. Ane lah si Aji Kentongan gitu Mas Minto. Iya. Kentongan tempatnya di balai desa. Nah. Itu kalau ada kegiatan desa yang berpengaruh dengan darurat, kentongan ku lho sing digandulne. Tur menah nek jenenge lurah atau kepala desa gantung kentongan ki wajar ora nek sing gumun pancen ya sak wajare nek lurah nggan jajal kowe. Neng omahmu gawe kentongan sing kaya nekku. Ki lho, keluduk ketoke kutluk pengen dadi lurah kelek gawe kentongan sakmono gedene. Lek dipaido wong. Gantung kentongan apa malah gantung kotang niku kok. Lah aku timbang gantung kontangan beliau bojoku. Langsung dono. Dadi tepatipun wonten Siti Siti Harjo. Siti ki lemah. Harjo ki gemah ripah loh jinawi. Dadi besok ora sadya muni maneka warna, biyen ngantek saiki Siti Harjo kedepannya dadi lemah sing bakal pinaringan gemah ripah loh jinawi, ora bakal kekurangan sandang pangan tuwing papan. Ketitik Bu Anti, Ketitik Bu Anti gawe gelang loro sing gedhi. Oh, contongmu panggah kuwi wae. Seneng ora Pak ning ngriki. Apa bojomu tumbaske Mas? Iki mah aku oleh jagoan karo Pak Babin to. Ya, anu apa adike Mas Anto? Adik Mas Santo Pak Babin Nggih. iki ya jagongan ternyata itu kadang-kadang tuh timbul ke apa jenenge iki Yayi saka Blitar. nggih saka Sing Blitar. nang 11. Nggih niki Ya. saman Pak wis niki malah plek kalih kula. Mulane kula nunut Pak Babin anakku nang kene ning Polsek kene bermancing kene iki. Polsek bermancing. Ya titip Nek, kula Pak Pak Babin. Pak Babin lak ning Pak gone- Babin neng Kuramil. Oh, Kuramil. Kuramil. Ya, nggih, anakku Dan anakmu sing siji kan neng Siji. Polsek. Polsek. Sing sijine neng Neng Polsek kabeh loro karo. Oh, ya. Loro karo neng Polsek. Dinas kono apa? Nyopet kecekel dingi nyopet kecekel. Lah. Yo nyopet gelang loro sing gede-gede. Wah tak tapui bangsamu. Ora Pak. Gelang ki ngene tak omong ngene. Ki jarwo dosok ki. Nggih. Gelang ki aja didelok saka kuwi nyedhi gila nih. Lah Wes pirang-pirang ulang bendina pethuk wae. Mbok pepet nih ya. lah aku lah ya dulurmu to. Dulur ya dulur bendina pethuk. Kita Mas Ludung, berdua itu saling- sampean ndak ngerti mergo disanding terus dipepet karo adimu ki ngopo? Mbangun tresno. Lah lah. Tresno. Iki semendi iki pirang-pirang dulur turun maku, Pak. Iki perlu diadakan segi pengginaan. Mergo Wong mek- daleme Ponorogo kok terus sarene teng daleme panjenengan ini Mergo apa? pirang-pirang dina niki maine kan ngetan kabeh terus, Pak. Jadwale Malang. Ngetan Malang kabeh niki. Ngoten lho. Dadi turu ngetan. Ora enak apa-apa lho ya. Ah aman, ngono iki keluarga sakinah mawaddah warahmah lho, Pak. Wah, Niki iki. iya. Sing wedok ya pangerten, sing lanang ya tresno. Niki tenanan niki. Salaman. Loh, lah nyapa salaman kok wedi nyapa to salaman kok wedi. Ya. Nyapa salaman ya. Yo ngono lho. Nyapa to. Kok nyapa to yo ngono kuwi sing tak maksud. Dadi ngeten iki lho, Pak Tomim. Ya, heeh. Nyambut gawe iki. Lho langke. Gelang iki aja didelok saka pamere. Jarwo dosa ibu. Aja Ning didelok. delon sangka le gedi-gedi. Gelang meniku wis nemu jarwo dosok. Ah. Pun. Ge iki saka tembung insyaallah gegayuane Bu Anti karo Pak Antyo Ya. syukuran ndawke putra lan putrine insyaallah pinaringan berkah barokah diijabahi dening Gusti Kang Arya Jagat Tuhan Yang Maha Esa. Alhamdulillah amin. Laki langgeng keluargane Bu Anti karo Pak Antyo ya dadi keluarga sing langgeng, sing didhawuhke putra lan putrine ya dadi langgeng, insyaallah bakal awet mbah karo anake momong anak lan putune. Sesuai ayat nomor piro, Nduk? Lis. Kelanggengane keluarga, apa yang sudah dijodohkan Tuhan, tidak ada seorang pun yang bisa memisahkan. Kuwi ayate piro? Delok Lis. Ayate piro? Matius 16 ayat 6. Lho, rungokno. 16. Sinden apal ayat lho. Apal ki angka apal. 16 ayat 19 ayat 6. 19 ayat 6. Yen digoleki iki jane wis nyawiji dadi siji karo wong Jawa, Pak. Songo. Niki kok tak delok teng ngajeng mriku wonten GKJW Gereja Jawi Gereja Kristen Jawi Wetan.
iki wis nyawiji karo wong Jawa. Ayat 19 ki angkane 1 karo 9. Terus ayat pinten? 6. 1 9 jumlahe 10 angkane 1 karo 0 karo 6. 1 karo 6 jumlahe 7 ki yen digoleki wong Jawa Pak. Jodoh rezeki pati, jodoh rezeki pati, jodoh. Dadi Bu Anti ya ketemu jodone Pak Antyo, putrane sing disukuran bengi iki ya ketemu jodone. Mulane besok dadi awet dadi jodoh salaminyo. 7 ya. Nggih, Pak. Lah awakmu ke jumlahe kaya 6. Loh, Pak Minto. Pak Minto. Pak Minto. 6. Nyeluk dalang Pak Minto. 6. Pak Minto ki mo karo to. Jumlah mo karo to. Ana caraka data sawala padha jayanya mo. Mo iki 16. Karo to 7. 16 karo 7 23 angkane 2 karo jumlahe 5. Jodoh rezeki pati, jodoh rezeki. Dadi jodone bengi iki syukuran ndapke putra lan putrine jenengan oleh rezeki Pak Minto. Ya. Iki wong Jawa ngeten iki Pak. Aja lali nek wis entuk rezeki tak tuku gelar sing gede-gede. Ya. Sing nimbali sinten? Pak Antyo karo Anti padha. Berarti to karo to. To ki 7 karo to ki 7. 14 angkane 1 karo 4 jumlahe 5. Jodoh rezeki pati, jodoh rezeki. Dadi Pak Antyo iki syukuran insyaallah ora bakal ngentekke ragat golek nikmat, nek ora bakal roboh saya bakal insyaallah besok bakal akeh rezekine anak lan putune. Terus iso nukokne garwa Gelas gede-gede ngono. ya. Ya ora? Klitik Ki ko karo to. Ko ki 5, to ki 7 jumlahe 12 angkane 1 karo 2 yang dijumlah 3. Jodoh rezeki pati. Iki wae hati-hati. Kowe kudu metu dalan kono, aja kono. Kono core rung rampung ya Mas. Nah, ayo kono, lihat kono. Oh, bareng aku ya. Lah iya. Jodoh rezeki pati. Klitik klutuk Ki ko karo to. Padha 12 jumlah 1 karo 2 jumlahe 3. Pati jodoh rezeki. Nah, iki berarti kula pun nyawiji kalian jenengan. Sik. Lek klitik Ko karo to. Terus To padha to ko karo to. Ko karo to klitik iki ko karo to. Angkane 5 karo 7 jumlahe 12. Angkane 1 karo 2 ya dijumlah 3. Jodoh rezeki pati. jujur pati ya. Lah sampean tak Aku ya padha kok karo to. Nggih. Jumlahe 12 angkane 1 karo 2 ya dijumlah 3. Jodoh rezeki pati. Pati jodoh rezeki. Sik Pak. Dadi iki wis golek, wis temu Mas. Perlu penggenahan. Nah, Nek tiba Lah kok kula genah niki nyapet aku iki kupingmu bosok wis. ora kok basa wong jenenge klitik klutuk lak kudune padha. Lah iya to. Nggonku kok tibane jodoh rezeki pati. Lah iya. Sampean kok pati jodoh rezeki. Kok kono tiba rezeki aku pati, Pak. nah ini perlu diprotes sih. Iki jalan. Berarti Perlu di demo. kok kuwi 5 to kuwi 7. Ya, kopok aja Jumlahe jadi 12 angkane 1 karo 2 yen digabung 3. Telu, Mas. Tibane jodoh rezeki Lah pati. kuwi awakmu. Lah aku ki pati jodoh rezeki ngono lho. Iku Oh, ngene, Pak. Kono patine didhisikne, Pak. Oh. Nek gak masalah, ki yen bisa ngoleh-ngolehi enek apike. Yen kula tiba pati kerit berarti jodoh rezeki pati. Jodoh wis sanding, rezekine nutut, Pati. patine keri, Nek keri. tinggal menikmati. Nah, Nek iki pati jodoh rezeki urung nampani jodoh tiba rezeki wis mati dhisik. sik. Ya ngono ya. anu tiba aku padha karo awakmu. Aduh, aku tiba ya jodoh rezeki pati ya Apa Pak. sembrono? Kali guyon nggih, Pak. Ah, nembang. Lo tak nembang sing Ya. spesial malam hari ini. Ya. Ada lagunya, tetap kita tuh mempunyai jiwa kejujuran dan ketransparansian. Mula aja nganti wong ki sok nikung liwat buri. Nah, sing lan ngarep ya. Lan ngarep. Awake dhewe Awake dhewe, aja nganti selintutan. Kudu duweni sifat jujur dan Kemaki. Ketransparan. ketransparanan. Ngoten. Siap. Pak, saling ngambil setengah, Pak. Siji, siapa? Jajal kene. Sapa ya? Wis, sang golekne Pak. Wah. Golekne sing anu sing rada iki rada apa? Iki mesti apik iki polahe bocah iki. Ndi? Iki. Wah, lagi mbok golek malah sing modele kaya iwak pogot. Iwak pogot mangsamu. Ha mending iki pogot-pogot ritek kena dimam kok iso. Lah iki iwak buntal iki gudi.
Aku mbok gludungne wis mledung dhewe. Bangsane iki lho kok iso. Omangane Pak Bunta kok tenan. Iso keleken. Omongno kae. Akhirnya Duwe asuransi jasa harja apa ora? sampean karo aku timbang jelungup ngono. Ono. Beh jan layakno ora gelem disuguhi. Lah napa Mas? Lah nggawa warung kopi dhewe saiki ya. Nika sing bakulan kopi. Jan aku bakal kopine kene kaya wong kemah model kaya seneng. Yo ngadeka nduk Pit. Wis tak tukane laris nih Mas, Mbak wis. Oh iki yo sing enake sing ndelok to kene iki. Ngawur lha iki ning gedang samlombane rumangsamu. Lho kene sing madhep rono. Lah kae Oh nguyuh dipake. gedang-gedang Siap iki Pak De, Bude, Bude direwangi nglesot kaya nang kene. Selintutan dados yo. bojomu iki nek obak kon energik ngono lho. Energi. Lho wis no lho Mas. Iki ketoke ning ngarepke meneng tapi ning mburi energik. Oh iya. Iki angger joget iki lho lemakne iki kentul. Lah jare ikan buntal. Ikan buntale bunder kae to Mas. Ya sing bunter ra kae sing anu Tapi sing. mendemi lho kae. Tapi Sama nek mam kae iso mendemi. tegese mendem iki niwak tapi sampean iso mendemi tresnaku karo kowe cah. Alah masa. Tapi cara iki tegalan iki ya. Iki cara gedangno wis apik iki. Apa? Gedang susu. Enak iki. Enak iki ya? Enek. Sing kuwi telu gedang raja. Ya. Sing barani gedang susu ndi? Niki. Salah. Loh, napa Mas? Gedang susu ki kae lho. Lek kae gedang susu kae. Iki gedang, iki kalau gedang ngambul sing blotong. Blotong iki jemek Mas. Kuwi iki gedang biar kae lho sing gowli lho. Lho Mas lah gede iki nakmu lho Mas. Oh. Gedang. Gedang. Aku rasa merinding nek omong ngono kuwi. Pit. Nggih. Len joget sesuai karo iramane. Coba lho. Yes, Ah, siap. Minas, Ayo. olahraga aerobik. Yo, kaya apa? Pelukan no Ya, Mas. tak peluk ini. Ini peluk. Yo, kaya apa? Dados. Ya, ngene. Aku Aku pancen salah saiki terus terang ring sliramu kawitan kaman yo ampun kandanan rata anggap temenan kok kebablasan ayo ras konco Mas Rukuk joget nang Balurah Tenggur yo. Aku janji lane kok. Dia setia takkan pernah cinta janji putus bertahan Lali ya Pak. kan ku pegang janji setiamu, jangan sampai bohongi aku. Kenapa isi hatiku aku wis nomrek sliramu. Sekar Kadang Indonesia Hilura Wito Carlosono
Si Mas, Mbak Punjung kon nembang damar apa lilin? Damar apa? Kon garingan dhisik coba. Coba. Yang jajal, Dik. Nah, coba. Jajal nduk satu nduk. Wah, bojoku nek ndi mo? Oh, lah kok Damar apa lele, uyan apa gawe, jawabe ketika Iki enek sing keri bokonge. Lilis ngadeg pisan coba. Kaya Mbak Punjung. Jajal. Ayo wis. Mas Luduk. Eh, Kloso apa kunci? Si Mas. Kowe iki tak jak wong loro ki lho kaya si sapa Punjung ki lho. Mas Cek, Luduk. dawuh. Sampeyan nek joget sikile kaya Mbah Tenggur lho, apik. Coba, Lis, sama nembang damar lilin sing joget iki. Yo, sikile kaya Mbah Tenggur. aku lali. Kali ta. Yo. damar apa lele, uyan apa gawe, ketika kurang yakin, yang apa Apik lho. Iki joget versi kita pines ngene iki. Sik, pisan kas. Ben di video karo Bu engko tak kirimne Mbah Tenggur. Iki lho, Mbah, joget tamu kaya ngene iki lho. Kok ki bahan. Yo, coba pisan kas. Jelis, apa Mbak Punjung yo? Diaman apa lele, uyan apa gawe, nyawang ketika Iki dhek iki Mas Vito. Nah, Dhek lek joget pertama lak kalem ngene ta. Nah. Lah, mbok pas ngene iki banter. Lah kok tungkae nyuwaduk ndoke dhewe kok mrene. Lah kok langsung selep teku, Pak. Dhek kaget to ya. Aduh. Ayo, sik jajal. Tak tekai. Tapamu damar apa lilin artinya apa, Mum? Damar apa lilin? Buyar apa kawin? kowe pilih ndi? Pilih ndi? Wawen. Normal kok Pak piye to? Kloso apa kunci? Pak Antyo karo Bu Anti. Kloso apa laci? Wong loro akeh rejeki. Kuaci cacahe telu. Bu Anti pancen ya ayu. Kuaci cacahe siji. Bu Anti gelange gedhi. Aku lagi ya damar palilin Mas, dalem Mas Luduk bengi iki lucu. lucu domo iki bocah iki nek ra nek sing delok tapi Cuman aku dhek ngono kuwi lho, berusaha untuk Wes membuat tak omongane saiki pan-pan Sekar Gadung nek bintang tamune Mas Jog Duduk Jog Titik tak pengin ndelok kene ben lucu. Heeh. Aku sepetang ulang. malah nek barang sing apik Kayak kula ngerti iki kok hiburan barang. Mas iki akeh sing mirsani Cek, pan Sekar akeh Gadung. Kadung lucu. Ndak. Mas Tulkiem, Mas Gawer, Pak Pare, Budi pare, Ndawan, pare. Pak Budi Ndawan kang mentas nimbali. Oh alah. Pak Budi siapa? Papar. Oh alah, nggih. Karo Mbah Kasrin. Mbah Kasrin. Ngentiru lor. Heeh. Kula niki meh enten 1 bulan iki teng mriki hampir 4 kali lho Mas. Nggih, nggih. Dek wingi teng apa ki? Mancing kulon. Mancing kulon. Terus Sing ning- ben bali desa ndi kae?
berbening. Berbening. Nah, kuwi. Berbening Terus terus iki jeng ben wulan ngarep nggih teng mriki lor kali. teng Bajul Urip. Oh, heeh. Wah, to Iki jane biyen zaman aku sik Joko Nggih. iki 10 buku kene Mas. Jenengan nggih? Kan pasar ning gereja. Niki lho Pak, balik desa, saestu kula wau disanjangi kalih Pak Babin. Nggih. Biyen niku persiman pasar jenengan to, sing Ya. asta. Alhamdulillah jenengan sing wah jane saliki pasare sepi nih kok, sepi. Kowe iki kok ora enek imbal-imbalane blas. Saiki lek perkara pasar sepi ki ora mungkin tok Mas Loh. ngendi pasar Lah, sepi mergo nggih. diserang karo bakul Oh. letek. Kok bakal entek itu? Ramene iki lek jam 2 bakul letek padha teko kabeh. Ah. Bar bakul letek mungkur ramene sepi mergo wong wis ora blonjo ning ngendi-ngendi diubengi karo bakul Nah letek. gitu. Kula ya ora bakul Saiki. kacang, ora bakul klambi. Sakniki kalih teknologi. Nah, Kali online Pak. lah ya Saliki- kalahan lah dalah barang kuwi mau. Saliki kacangnya online kok. Iya. Yo, kaya ngapa dadekke tembange Mas nggih? Nggih, siap. Ah, yuk. Lah kok terakhir malah endingnya ho. Beh jan Iki Pak Dodi loh. Pak Dodi sinten Pak? dan kawan-kawan. Oh Pak Dodi sedang biru Pak. Oh, Menika oke. termasuk Pak Lik kalih kula. Pak Lik. Wingi neng kono Pak Kardi, yo Pak Lek. Nggih. Iki ning kene Pak Dodi, Pak Lek. Nggih, pancen ibu kula iki rabi karo wong dindi Pak. Pak Lek, Pak Dodi menika. Sering kalih kula menika teng sendang biru nggih kalih kula. Nggih. Jan niku jan kula anu Pak. Iki tak delok iki wau kula iki campur sari kan siang mawon ta Pak? Pun penjing dangdut sonten berbeduk campur Campur sari Nggih. wonten. Wis lagi tuwon luar biasa luar pancen biasa. Pak Antio niku bener-bener ngeleluri kabudayan. Saestu lan. Ana pundutan Mas. Loh, sinten sing pundhut? Niki Sing pundhut. teges iki nek wong nyuwun tembang. Oh, alah yut kan diwehne to. Anu Mas Didik nggih? Nggih. Mbak Diah, Mbak Dia kali Mbak. Mbak Hani karo Mita. Oh, alah. Mita ning tengah. Heeh. Sik kalem-kalem ya. Mlaku kalem. Iso jenengmu lho. Ini. Ngadeg-ngadeg sik ngadeg. Aku jan lagi roh ki tak delok streaming mau awakmu dandan penyanyi lagi mau loh. Tak delok mau. Lagi tuman iki penyanyi kepanasan lagi baru mau. Layakno Awakmu kan ya update. delok streaming mau streaming sekar gadung mau awan Bahannya streaming. apa lho? Gembos iki kelambi ijo. Oh iya. Beh jan panas sih mau. Warang sakit. Gembos ya warang sakit lho modele. Mbak Diah, Mita ning tengah. Mita, Iki Mita. pundutan saka sedulur Nah. Papar Kediri ngersake ninggal katresnan. Mau sampean kita wayu jan. Bapak Budi Lurah Ndawan Papar Kediri. Apik-apik mau. Mau sing Uga diaturke kagem pepunden ingkang lenggah wonten ing Sitiarjo Sinten, Pak? tanpa kecuali. Nggih. Nggih. Para petinggi-petinggi. Nggih. Pak Inggi. lagune apa, Bos? Ninggal katresnan. Kupingmu jan amandel kok. Diomong. Enggak ya aku lek delok cah-cah saiki lho wis ayu-ayu. Wis ora sang rembug ayu. Kowe iki. Bojone dinikmati disyukuri. Nah, betul Pak. Nah. Betul jenengan sekali. Wong kuwi lek nyawang wong ayu ora enek enteke, enek sing ayu sik enek sing luwih ayu neh. Betul. Wis to. Wong ganteng ki enek sing ngukuli ganteng, wong ayu enek sing ngukuli ayu. Nah. Nikmat lan ora wewe dhewe. Dadi disyukuri. Nek pengen ayu tuh didandani ben supaya ayu. Ngono. Harus sadar apa sebabnya kok enek wong ayu mergo enek sing elek, dadi ada perbandingan. Lho, rungokno. Wis dirungokke. Bojomu nek Wong pengen aja ayu, gampang didandani. kepencut karo rupa ayu. Lho, Mergo sing jane rupa ayu Lho. kuwi iso luntur. Nggih. Lah dununge ayu sejati ki ning endi yang perlu diklarifikasi ning kene iki. Ning ati, Pak. Ayu sejati ki manggen ning tindak tanduk solah bawa. Rupane, Kuwi lho. ngerti? Kula. Berarti kudu rabi karo bawa. Lho. Ah sembuh. Bojomu ki nek pengen ayu dandanane didandani ra kena ijono. Nah, iya. Iki lho tak omongi Mas Jalmu. Kon. Oh no. Aduh yo. Bojoku wis ciami ya. Wah, asli ya. Cek turunan Chinese lho bojomu. Cian tapi kenci ya. Ora bedor lho kemasane. Ninggal katresnan Nggih, jam- digarap saka langgam dhisik. Iya. Katur ingkang sami lenggah mirsani wonten dalemipun Bapak Antio. Wah. Ibu Anti. Ya, Siap. langsung yuk kaya ngapa? Dados.
Binangun mereka tembang ninggal katresnan kagem panjenengan sak kanca Thank you.
iki lho Mas Winto. Heeh. Endahing wayang niku ngeten iki. Yen dipun racik kanthi sekeca nggih dadosipun sekeca. Alang nggih. Modele wis baru le brutule sinden. Wah, jan sinden jan asopan kula teng mriki lho. Lah nggih. Panjenengan niki lho Mas Minto. Kabudayan wayang niku lha menawi dipun racik niku endahipun kados ngaten. Inggih nanging ngampun ngantos ing mangke kesokan janteng kanapson. Nggih, mergi mentas pikantuk brutunipun sinden. Iki ngoten. Mergo ning wayang ki ana tontonan Nggih, tatanan lan tutunan. tuntunan. Ngoten lho Pak Minto. Iki kula nyuwun gungan panjenengan Mas. Napa Pak? Ngoten apa? Panjenengan nembang debus. Enggak. Nembang apa kae? Kelambi anyar. Oh, Bojo anyar. Janipun kula niku ajeng mengeluarkan single terbaru, Pak. Napa? tak kira lek akan mengeluarkan unek-unek. Stand up comedy. Stand up. Mas, mboten usah ngedalke unek-unek. Unek-unek panjenengan sampun kula wadahi. Nggih. Pak, sembah nuwun nggih, Pak Minto, sembah nuwun Pak Minto. Mergo ngeten Pak Minto. Nggih. Samu barang menika kudu dirembuk kanthi musyawarah. Kok iso musyawarah ki ngopo kok iso? Cobi Mas. Saiki jajal aminanmu sak bro. Oh, aminan ya. Aminan. Nelongso sajroning batinku. Mas, sik Mas. Dalem Mas. Panjenengan dipun dawuhi dirawuhi wonten Nggih. Rawa Trate nderek dawuh ke Bapak Antyo niki mboten kenging nelongso sakjroning batin panjenengan. Panjenengan kedah bungah. Niki kula ki mung jajal lagu anyar. Ora kok terus lagu niku. Wah, Mergi napa? Lek tembang niku nelongso sakjroning batin niku sok numusi. Nggih. Mergi panjenengan bendalu mungon melek. Nggih. Niku sok numusi. Bener iki. Nggih kedah Tirakat paling abot ki melek. Nah, Apa sing di batin kuwi insyaallah bakal kaleksanan. nah, wonten tulisan. Aku nyatane ya angger melek Ya. ya. Nggih. Wonge lek ngimpi kuwi ana titiyoni gandayani Puspa tajem nggih. Lah lek ngimpi lek melek kan padha karo. Mulane aku ning batin mesti ndonga. Pripun? Muga-muga bojoku kuru. Malah sing kuru aku dipae. Lah yo kwalik kesedot bojomu. Mergi wonten pengundan-undan Mas, Nggih, wonten kados tembang. pundi? Aja turu sore kaki. Nggih. Ana dewa Dewa ngangklang jagat, nyangking Timba. Hah? Nang timba. Nyangking bokor kencanane isine donga tetulak sandang lan pangan kuwi bagianipun wong melek sabar nrimo. Wah, lah niki berarti lagune tak ganti ora nelongso. Aja. Sabar nrimo, Pak. Kita kuwi ngene. Seneng. Ya kote beda kok iso. Rasane ngatiku Sabar seneng. nrimo. Jenengan gawe tembang sabar nrimo. Nggih. Nggih, siap. Nah, Ya. Pamit bojo. Oh. Lagune Lan Bojo. Ya no. Oke. Iki to, Pak. Pamit bojo to? Ah. Lah ya. Lagu iki digoleki liyane sik. Lagune pamer bojo, pesindene sebagai penari latar, Ya. Bigroni ben ketok Ya, guyub. guyub. Sayang. Ah. Mas, lihat dulu, Mas. Langsung kene, Pak. Tutup kelampiannya sing nang jero lemariku nanging pacar anyar sing mbok pamer kene aku tutup wangi mawon sing
Yanto ben bengi setiap malam penjenengan tampil ning fisik alhamdulillah selalu sehat. Alhamdulillah Pak. Terus Kita ingat tidak mengurangi stamina. Mas Ridik ya tesih ketok agresif mergo badanipun sehat. Nggih, apalagi vitamin CTT niku. Iya. Ning sehat to Mas panjenengan? Sehat Pak. Sehat. Mas Sehat. Tutuk nggih tasih ketawis Ketawis. seger Seger Pak. sehat. Sehat. Gerajakan jenglingan. Oke. Ya. Olah saya Pak kula niku. Jane Mbak Sulis, Ayo Lis. Mbak Bunjung, kaya apa? Jenglingan. Elis. Jung. Gak boleh. Elis Punjung ini, Dek, aku ndek lagu apik nggih sampean, Dek. Lis. Jajal, anu kotmu, iki mau apa? Kot ini. Nyanyi nih. Iya iya, tak golekne sik jajal. C, Pak. Coba channel. C terus ning E minor ya. Rangkulen awakku iki. Aminor. Oh, iki. E terus ning D minor ya. Coba. Balik. C tak minor. Tak kene lagi ya. Rangkulen awakku iki D minor turu oleh omah iki sama ya ning kamar wis kacepaki Ayo apa terserah kok. nganti esuk aja bali kancanono aku iki kamare wis dadi Aku digane lagu kaya kuwi lho, Mas. coba Tak kene tak gitu ya. jajal Ayo kayak. aku asli tak gawe G iya, G neng E terus neng ya C neng D ngono ya. iki ben sesuk ben kali digarap Mas Min Nah, Tak kene ya. tak coba Oke. Sing apik. Aku ora bisa ngapusi apa sing tak rasani rasa jero ati iki kowe sing banget tak tresnani ra ono liyane tresnaku mung kanggo kowe sayang be sayang iya ning jaba langite mendung ya kasih Bang ya, kaya apa? ya oke siap kamare wes dadi Mas, ono pengumuman sih Mas. Minta tolong siapa yang menemukan kunci kontak sepeda motor Beat Nggih. atas nama Sriyati Sitiarjo. nggih monggo Ingkang anu niki wau lho tapi lenggah teng pundi Pak Ah, gitu, lenggah Pak. teng pundi niki wau betul Mas Teh sing menemukan kontak kontak udah motor baik nggih nah atas nama Sriyati Sitiarjo. oh nggih kontaknya enten jenenge Sri Hati niku to enggak kok diparingne sing kelangan ki Bu Sri oh gitu siap sing kelangan Bu sinten Pak Bu Beat Sri atas nama Sriyati Sitiarjo. nggih Mohon untuk menemui Mbak Sriyati atau kepada peladen setempat. nggih semoga-moga tak wetuk ayo Jung Lis Ya, tak seneng Lis wes milih ndi? kok kalih Lis sulis iki kanca lawas Lis Iya, Mas. Sik to, Mas Dar. sesuk wae tendene lho Lis tanggal 17 Lis Heeh. ning kono penting laut Endi? sedang biru kene sesuk ben tanggal 17 Iya. ya toh aja mulih ning kono Lah ning ndi terus nek gak pulang lho ya kulan jangkar apa-apa ning kono oh modele ayo 17 melu pake. loh oh berarti 18 Elis Sik to, Mas. Yo manut gamelane to. Mas Sabar. Der. gamelan nang ndi mbok nuti ning ndi lho Sik to Mas, gamelane urung dibeber, urung digelar. penggender ini ora
tepat ngono kuwi lho. Ki lambene iki dipadani karo gamelan sik. Kempiang kan kandane kang alah selesai Ayo mas sampean jegleng aku lho. Oh, iya, Dik. Berdiri ya mas. malah kayak pocongan. kamare wis dadi ya Mas. Oh iya. aku jegleng ngantek sampe ndak berdiri ya wah jan wis Ya. awas yo Makasih mas. awak iki lek sehat stamina utuh jengleng memuaskan Kudu ngeten lho Pak. iya Rokai Surya. mergo wis 12 dina sampai 5 dina ora jengleng mesti ampuh Oh, Ampun. Kaya krungu ae wong. Tapi mudah lemu kok. Sing ndi sing ndak lemu? Ah, aku mas. Aku mas. Seniman pos makane. Nek Didi kabar-kabare Pak. Suwarane Kowe ra yo ngomong lah. Tuh, marane kowe. Dadi kok mek ngono. Asik. Dramu deh, Gus. kakek pemanasan munggah. Tapi Ya. nyeram biai. Kok mas ya? Aku lama kok. Ayo toh mas, rak kering. Oh alah iki opet sih. Pianyo Soalnya pengen jegleng aku. Ya ora apa-apa perkara adine karo Mas. Baru karo mbahku kowe. Oh wis nduk. Kancane iki. Mbok ancang-ancangi yo. Langsung kula aja iki. Aku lho, akeh gak enek. Lah lek Mbak Wangi kan kasih jengek-jengek ngono ku lho Mas. Ya tapi kula langsung ku. Ya wis. Kudu iso ping akeh. Aku pengen bisa nih ngantuk loh. Tahu, pengen bisa ngantuk lah kok aneh iki tek sapa ya. Ayo, jeli. Lar Bisa nih sekolah bapak sekewer. aja teman-teman Mbak Sulis pisan terus ngantuk Ngantuk pak. alas angka Ya Mas. Aku sing kayak Yuyung Bes. Simpel lho. Wes, ayo.
Kayak iklan. Asane. Lho, you best lho. Bener kasih rokokan powe nek. Dah. Heeh. Bareng jengleng terus rokokan coba. Ate ngantuk rokok ceplok Pak Puk ngesos. Ngopo kasur. Ngopo kasur. Kasur ngopo. Kemedul kemedul. Jajal saiki sing jengkleng sing wedok jajal. Yo. Ayo gentenan. Ah. Mosok lanang tok. Ayo. Aku jengklenge ya Dik jajal. Engko sing bawa aku. Ayo. Nah, Kang Kalengyan Welak yo, welak. Lah iya ta. Awake ta ngomongi. Lek wedok ngono sih, lek lanang langsung mencot lek wedok iki ngene sih lagi mencolot mubeng wis ngene sih ki ancang-ancang ki nelek. Dadi ngene. Dadi diumumke sing jengleng sing wedok. Wedok kene. Ya, heeh. Anu sesuk sing jengleng ganti gue cacah. Ngene iki. Sampean no. Yo, jalan bayi. Melambiangan. Asik. Waduh. Oke, kowe meneng ae to. Bakal diuyui. Tiba ini tuh Pak, ini gue nggon barang lo dulu Minggunya begitu. Gak kok, sejengkal sih Eh, tak ganti. Mas Didik. Kamu Termasuk Mbak Sulis begini lucu. lucu Pak, jatuh ya. Settingnya terus. Heeh. Aku Ora tak apal. lho, Pak. Akhirnya nek sing delok padha lucu. nah mas Balam biangan aja takkan susah kita tanah India ku melayare taman sari nusantara pelampianan gemelani taman sari nusantara pelampianan gemelani taman sari nusantara bulan Ketur Mas Dika, Mas Waris Yono saking Surabaya yang selalu monitor. Ya, berarti gerakan gerajakan yuk langsung dados.
Kuduk menawi keparang badhe pamit ingkang damel gati wekdal katur dhateng panjenengan. Nggih, Mas Minto, yektosipun dalu menika namung nelaken gung panuwun ingkang tanpa upami wondene kula kaliyan Mas sampun tinimbalan pikantuk dawuh saking beliau Bapak Antyo, Bu Anti, mugi-mugi kasembatan sedyanipun ingkang dipun suwun mudah-mudahan Tuhan Yang Maha Esa selalu meridhoi dan merestui apa yang dicita-citakan keluarga besarnya. Dan Mbak Devi dan Mas Nanang mudah-mudahan nanti kelak ke depan bisa membina rumah tangga, bahtera rumah tangga yang sakinah mawaddah warohmah, putra-putranya bisa mengangkat harkat martabat kedua orang tuanya. Amin. Nah,